Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Ya, karena begitu aja karena sanit dan nasihat mustaqim, syarat dan lain dalam dalam ini baru mau tuh Amin. Gini kita rengeu panji pati, mati ngoten setunggal. mautun wahidun mati niku siji mati, mati, mati maaf, tapi sebuah iki berjuta-juta macem napa <kuh> macem-macem napa sebab ana sing sebab corona ya sing sebab ketubruk montor, enten sing sebab kagen gula jenenge napa niku neh sate jenenge napa nepun tewete e bengga nek kabeh sebab-sebab sebab, sebab, sebab. kawatan jutaan sebab manjane ka kabeh tetebabe gak moro-moro dadi mawon waja'al kulli sayyin sababa aku nggayo po ae liwat nopo iki sebab sebab seproses sebab. ngaman sebab-sebab anane ketemu wae ketemu buman opo sebabe sama es anunya sarane nggih. Kabeh sebab-sebab sebab, sebab, sebab. mati niku mesti tunggal. mati ngeten menawa pun-pun nggih. Lah sing mboten purun nganti dina kiamat, setunggal setan. Setan pun kadung janji pangeran, nggih. mati, mati ku lu benjing dina kiamat Gusti. Di, iya. Aduh-aduh aman ya aman, Masalah. Setan KB, aman ya. Masalah lagane setan kabeh aman ya. Mwanak ya. Waduh, pun-pun-pun-pun-pun. Ya napa aman ngene iki. Dadi setan iki mboten mati-mati nek mboten dina kiamat. Tadi makin kuat, makin kuat, makin kuat. mati tunggal nggih bon mati ngeten ma. jutaan sebab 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 macam-macam usane iki omongan ben Ye, so mati lho bayar ya ya mati nge. macam-macam lan bon, dijamin sehat cek kamu penyakit jamu diolehi sembarang diolehi gelet itu buruan motor dah apa dia ya apa nih ini bisa membawa ya? oh alah wis hati hati jamu nih gak matu plus gelet kecocok paku jenenge nih apa aman nggak ditano loya ya pun gak kurang-kurang talan namun kayak ngcosti di Allah nek parengan nek tiyang-tiyang sami mriki Kulon dikira repot kajenge masyarakat kula niki mboten saged lho masyarakat sing mriki wengi ngeten pun disrebu 70 tiang jengkalimantan Kalimantan ture. ya Allah lah niki terus ya aku nek dhewe niki te wadul Nopo sing dadi susah eh Niki kulo ketasakan jawabi, nopo singtadi rupete, niki kulo jawabi satu per satu, mantun subuh pun pitung puluh tiang keruotu. Ya Allah, ya nopo ya inggi, sami mawon ke, monggo dikulis kaya obat pun monggo, nopo maleh sampean, niki ya utang kulo katang ke, baden kulo. padha ame sing diomongne ng aduh padhe bei tapi kalau menang tetu gak jawabanilah paman ya aduh temen ya aduh wong ngoten mawon macam siang titik dugene male telung bis kru aduh hmm Sangin mbak putri mba mbak-mbak, badok-badok saminduki. Podon duit kesusahan dewe, dewe. Ditublek ten kulo, baden kulo. Ayo wawonek susah di wadun waku. aku yang kepingin bunga, tak. Tapi tolong ewa iseng nang ili ngorek. Nang halian, nakalan. Ikut yang selosohan, tak. Antara lain, oh, <laughs> apok, kabed itu blak-blak, iya. Mereka ngotret-ngotret, si nuturi kulo, ya ii, nopo. Samban puna pun bosen-bosen, ii. Pun bet samban dipulungi, konco-konco, keruto-keruto, pun bosen, ii. Boten. Baden kulo, eh, narikot seneng, masyarakat kepikin seneng, dahirat, ya opong, oh, iya. Kau oh, mau niku rumang sana niku lu ya susah Rumang sana Nih kan gak kiai ini diketok no susah lah Terus kiai ini susah No pemalik jamaah mm -hmm. Masih kuloloro. loro Yuk kak kondok-kondok pengumuman kulo loro Gimbo ten Eto eto eto, eto doyo Eto ten aman gak mm -hmm. Eto lo Sampai yuk no mm -hmm. bareman, aman Kodok jenengnya anu aman gak Gendaan ya kayak anu mm -hmm. Nah Keras manan, iya eh, man, siku, iya yeah, opar. Oh, Pemodele gak duit-duit, tak pelompok-pelompok, no modele gak suki. Modele, iya iya. Jarno, ngunti yeah. yang deriknya. Yeah. Perkoro loroni kilodawi kanjeng Nabi. Man hu mani layas ba'ani. ilmen wa tolibu dunya. annanas luruh niki le -lu wong niku kanok bosene kanok waleh napa no siji to ibu ilmu ngolek ilmu mts munggah male sarjana cek panjeng nguasul-sulawan iki dhek golek ilmu dene niki cek panjeng kok kanok waleh iki napa sebabe ngoten ya lho engok aku blenger awake ilmu tahu dumatang ngoten niku Tentu kan, masih kulo ngerti ngiki melangkahkan kaki. Nggak meletihkan sama nobilitas. Ini kicara melaku, belum 50 persen. Ju Jua-jua oh, sih kulo karepakan. Kampusnya makinnya tutup 70 persen. Nah, arahnya ah. pitung-pitung bulu. Pitul. oleh pitulah sana. E Kira-kira saya ketepung ya. Cik suwe, pasalnya meyek, meyek istilah akunnya. Anjani tol, ibu ilmin, wong golek, nabob. enoh kat bayen molecile sekolah marun maji selosoan malah senenan kabosen-bosen beculuk mbak dicole ilmu wae aduh niku jenenge to ibu ilmu nambah ya nambah luruh watu libudunya golek dunya iki get dhuwit lomba dhuwite Allah niki menen basa kena apel mbarep 50 ton artane iki didelok ya wis kene mlujar kuwi wis tuwek boke nutune eh jar gojo arep oh engko jamen ya mboten arep ngoten nyesek gawe ngoten iku saged benakaken oh iki biru 7000 nek sing 1000. Uh, jariku kok keliru. Oh, eh, keliru Tanpa betul tok kocong ya kate semak. Semerep Oh, nek maca Yasin golek te semak. Ya, dibak ya tes Tapi nambe dhuwe kok gak te niki napa Aduh, sing ngomong ambek sing diomongi padha. Baikan. Wis ngeten iki ubenener Nabi dawuh iki ganuk wale. Eh luru sik jigolek ilmu e, luru golek dunya kanu was kanu wis sik si, terus ah e jaraku, wis tuwek mboyo leren wis dikek dhuwit panen apa saya keton, sik diterima e. yo makman oh, ge wis tuwek lo gayo opo mbok kenu aku ya terus no makman ge Baik, oh benar lagi. Nek ngono dawekannya nabi, Boten mele, boten mele. Sito li budun ya, Ngolek nopo, dunyom. Mugo-mugo kali-kali nini, Kewau manfaat, Kang gendunyom, Kewau manfaat, Dikainoto anak putune Kersane anak putu toto to Tentrem, alfa,